yang alu ae. Piye lah mong? Kula nuwun kan nyuwunke alu kamas. Ngono. Lek kon mong, ah karo sing tuwa kae ya matur. Bapak. Matur. Lah bapak ngliyo. Ben ora mbayar kok. Kana omong ah. Kan nedekke alu kalih kamas, Lek, ngono. Kowe ra entuk. Ento. Kan nedekne alu kamas, Lek. Iki, nggih. Yo. Piye, Kang? Ora entuk. Ora entuk. Ora. Lah piye ta wangsulane piye? Ora wangsulane apa-apa ya terus dituthukke kok. Weh. Sak paranane tobat kumtuman timbang mangsuk angin. Diarani wong piye ya sekali. Pun kan gale tiange pun mriki gale. Ben meneng nek rak sampluk niku nggih. Mengke mang sampluk mang paske bathuke niku. Ha. Kok sampluk niku pas bathuke. Lesong jamanglung. Padha gumun bocah-bocah saiki lho guru-guru ning teko gulu lha aku ra apal kok apal ki ya guru padha pacaran tanpa surat-suratan malah diawut-awut. Hei, Sumantri. Onong paran. Ojo girang gumuy bunga sumbar. Kowe menang karo adik-adikku. Aku durung maju yang paprangan. Durung maju yang paprangan. Kowe leno pangedak tutuk watu dan ngalep kowe. Ya rame. Iye Kang. Sirku brangkang arna lali sikile bane kaya. Lah Bang, kae ora ngingeti aku ta. Lah kok ndara-ndara, eh Sumatri tutuk danyu mak ketuk. Lah Bang, bingke wong kok ora dinyeti ki wetengen.
Pripun? Raden Sumantri niku cilik wujite. Sampean gedhe. Nanging nek cilik-cilik e gandhek. Sampean gedhe-gedhe ning genthong. Gandhek tutuk genthong. Mesti ambyar. Sing go nutuk kok genthonge. Pripun? Sinekti mantra guna prawira sayang jirit. Sampang ngerti ora melang. Gegrek di ngonok kira. Pripun? Sumantri niku anak Pandhita Wicaksana. Ngeten. Pilih wudhu tanding. Tau bedah kutha mboyong putri. Nek mung sampean mawon duit apa-apa. Oh ngedir-dir iki nggak iki. Pisan. Nah, ben ora gumbing ngono lho. Wong edan sampean niku nek kalih kula menang memper barang. Margi sampean ku pangkating ratu. Nek kowe hansip. Ning kula ngedheke saya boro. Tenan. Isa nempiling sirah kula niki 1000. 1000. Wuwu tenan iki. Dari depan boleh, dari belakang boleh. Mari silakan. 1000. Ngira? 2000, 3000, 4000. 5000, 6000. Kula menika nggih. Kula menika rumiyin jago. Jago bela diri. Lah. Awas. Niki balik klinger cek sampean maju sangkut geret niki kene maju entuk weteng. Gek. Nggih ta? Sama ngantem candak iki geret niki kene entuk rokok lho. Layak sih diingeti kantongan wae. Gong, heh. Neling dit kene lho. Wah. Nah. Udut kene, kowe gorek ra? Ora iki. Ora e keri. Lah ngendi? Nang kantongan kono. Cukup apa piye? Cukupan. Omong rae kentun ngono. Rae kentun antriku. Wong nyolong kok keri. Udah itu. Sumantri ponokawan iki centang ngono iki. Petro Nun mrene tak centang. Bagong niku milih mangubeng-ubenge cagak. Aku wis omah. Aja dange wewu. Nyet mungsuh kok mangewangi. Sumantri teng kaya kuwi. Saya pangarsa seketi buri. Ora arani aku wegah tanding karo Padang. Lah ngopo kuwi? Isa nempiling sirah 1000. 1000 tengah ledang. Layak le dodok dhuwur men. Apa? Tangane ratumu tak kenyake lecam. Nang ndi? Nang kono. Ya tak didoi gone ya. Ya. Lecahi nang kene, wonge nang kene, aku kok kene, terus kene.
Apa? Aku tuntun anu. Wong letong semono nyang ra ini bakong kok pas. Wong edan nganti layale dodho kok dhuwur men. Remet dadi kelalaring tangan iki. Pedot keker muwe. Mat. Mas pat weh dian. Bodar. Wah, mati tenan kowe. Mati kowe. Wah. Pedot keker muwe. Wah, hoi. Yang ini tinggal di sofa. Oh, apa? Apa? Wah, edan. Thank you.
tapi anake sapa kowe? Pancen dudu satine dhewe. Kowe menang karo para kadang-kadangku. Kowe menang karo Jong Biru Paksa sembah 10 taun. Mripate sak lapangan ra nyetinget. Ora nyetinget malah dhuwur ta ya kene. Lah kowe ya yak-yakan, yak-yakan wong sing nabrak sik awake kok. Gus. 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 Nek gugah piye to, Gong? Obongen sarunge iki. Anggere sarunge mbok obong ora tami. Gus. Mang tangi. Lho. Tangi yo. Dingangai. Tak mangkat, lu sah ini tak tangi, Gus, Bambang Suko Sarono, apa? Apa aku po nyelok nyelok dapurmu? Aku dah buat celuk aku jadi apa apa kok lele. Jan lha. Bakong lha nyerik ora lere. Den
sampean mang wungu kengrokotan tinggal buta gede buta keton butane api mengira dikalahke maneman para domas lawas mengenek sampean boten melu temandang niki kengroko mitne bakale mati niki ayo yo. Ayo, tuh ate lo. Ate lo, ayo. Apa iki mau ditum nyok. Ditabrak. Lah wong kene ditabrak kok menteleng karo dum. Wong kene lara malah. Cilik sapa kowe takon haru aku kowe nak kowe tetakon haru aku ingon-ingone Raden Sumantri aku jenengku Bambang Sukasrana aku Suka Srana ah. Kowe buta gedhemu sak gunung anakan sangka ngendi kowe sangka Prajenjong Diraji Prabu Jong Dirupaksa kowe apa arep ngayani Raden Sumantri kowe kowe apa arep ngayen Raden Sumantri kowe kowe iki omong apa kowe buta goblok ngono kowe buta butek ngono guneman ra cetok sugetan men guneman ra cetok kupeng ngono ora budeng piye kuwi weh gaklak weh Yeah, I'm
Ayo, tatiawu, suko serono, kowe, tesemak baca orang nyawang ada uang ngono. Kene mora kelem cedak aja aku kula. Oh alah sama niku niksa wong. Niksa piye? Lah kene aku ngidul mang jogeti balik dhewe. Bareng balik ngidul kula joget mleter iki bablas. Ah wis. Sarungku karek separo. Lap mau keluduk-keluduk mau bakong kena dioyak gini kok kerubutan dami rumang sana kena wis perimpen ke suraro ada kaya dioyak uang nawis suraketok wis aman wah baru bakong kobok mau petor tumane iki bledos kabeh. Wong edan. Lah aku mawut. Lah wong duga-dugamu doyak geni kok. Lah sirku wis primpen menah. Nek ya beneran. Nek beneran tumane entek. Aku cokot tumong arek godres kok. Mula aku ini ngalor gitu, gak mau salep soalnya ya dicokoti tumong lawang tumong kan gue di layak bakong ini esek nyangerilan itu bermateni tumong dan ini udah tak kelindis kayak sepur udah mati ini jane tumong apa molong baru tak jajarin yang ini lagi tor kaya tembakan. Ayo Prabu Cici, cobiru paksa. Kowe aja gumuyu bunga sesumbar kowe. Mbak kira yen aku kalah tandeng karo kowe. Durung karuan ya tero. Ada yang rusak dintes weh gagal mati Serono ana ngapa kowe kowe kambluk nang kono ngapa kowe aku mbok idone terus ambruk pepes bayu anggaku emong didone we ambruk gong lho gong rene ya. Apa lu? Rene ta? Ah, kon ngapa ta ya? Aku iki sajak iki lah wingit bagong dicelok nek sajak lah. Apa ta ya? Lho. Butane lumpuh. Dikatakke didoni. Ayo, sundaro wis ayo. Mat ya. Nah iya aku agak didoni urung diutai. Gerabah.
Ayo urung digumoi. Aku njaluk ngapura. Kowe njaluk ngapura. Iya. Nah kowe njaluk ngapura kowe gelem bali. Iya, aku tak bali. Nah kowe bali gelem bali kowe tak wenehi pangapura kowe. Warasa kowe bali. Wedhus sik. Ngutang kok terus diuncana nyang kalen iki. Apa iki? Bola giri nungsi jalmotan kena kiniro sampean buta menang kali buta bari ratai suka sirala menang. Sundi Raden Sinun pikantuk berkah paduka Sinun kula saged menangkani sirnaning para ratu sewu negari malah para ratu sewu negari sedaya sameo teluk ratu sewu negara sedaya samya sudi teluk dateng Praja Maespati. Syukur sekedhi jumurung. Lajeng kepareng paduka Raden. Wonten kepareng paduka sinuwun. Gusti kula Kanjeng Ratu Dewi Citrawati. Sigra kula boyong mring Praja Maespati. Raden. Marawi paduka nedhe boyong. Kadang kula pun Citrawati kula mboten nedhi amadal sumbi nanging wonten kepareng paduka kantaran dawuh Gusti kula Dewi Citrawati monggo paduka sampun kasembadan kula saged nyirnakaken alindra sewu nagari kepareng Gusti kula Kanjeng Ratu kula dherekaken kundur mring projeng Maespati. Aden sumantri nonoan dawuh. Aku ora nedhi anglincate apa kang wis dadi upataku nanging ana lilane ngatimu yen kadang putri Dumas nedhi senggawa babar wisan. Kula kanton cumadhong kepareipun Gusti kula Kanjeng Ratu. Yayi Prabu wonten dawuh Kakang Mbok Ratu. Paningsun nyuwun ngampil areta Gotoko kang pinetonjong banunjiki kinarya
kundur marang projeng Mahespati. Kula namung kantun ngaturaken menapa keparingipun Kakang Mbok Dewi. Mangaten sinuwun kula nyuwun pamit. Kula nderekaken mangastuti raharjane tindak namung sungkem kula kemawon konjuk mring sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra. Toko ingkang saking projeng Magodo mahawan mring projeng Mahespati kairing sanggya para putri Dumas pinungkasan Bambang Sumantri miring parpat ponokawan samarga-marga satemah dadya tontonaning kawula dusun kang samya kamargyan. Antange carita lampahing Sangarata Gutaka wis prapta tepis wiringing projeng Mahespati kridha ingkang tenggo jawining Purayagung wates projeng Mahespati ki ana patih Surata. Yeah.
bentar pi non ler kekonang suram sarate tan kadang kasor lan pacari Raden Raden Sumantri Samir Harjo Rawuhandiko mriki ana patih katedho kalinggo murdi kados pundi anggen paduka angendikane dawuhipun Gusti kula risang binathara yana patih kula sampun bangkit panjebatani dawuhipun Gusti kula ingkang sinuwun lajeng keparenga samangke Dewi Citrawati sampun kula aturaken kula kepareng tumadung dawuh sampun ngantos paduka manjing madyaning praja ing Maespati langkung riyin keparenga kula mujuk uninga dhateng Gusti kula risang dinathara menawi mekaten Ki Ana Patih malah dapur kepasang yogya keparenga paduka Ki Ana Patih manjinga Datulaya Nawala katurna dhateng Simun Prabarjuna Sasra Nawala menapa ingkang kunjuk Simun Prabarjuna Sasra wonten madyaning pustaka menika sampun ngantos paduka amuningani kajawen namung Gusti kula risang dinethara mereka tenrabin kula aturi pinarak langkung rumiyin tenggo timbalanipun Gusti kula Sri Bahara Jeng Maespati Mereh yo no
kang sinadyan ing donya tumekake Surata padha raharja ndherek kapundi timbalan Gusti kula risang dinethoring Maespati piye waratane anggone ora memanuki lakune Sumantri Gusti Raden Sumantri tetela ame tuhu dhateng dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun mahawan mring projing magodha ketitik sak mangke Raden Sumantri sampun bangkit kundur mring projing Maespati kanthi andherekaken Gusti kula Dewi Citrawati Sumantri wis mboyong Citrawati lur iki namung abdi paduka tinanggenah angatora kenawala kunjuk Gusti kula risang dinathara mara coba kaya polak nawala sangga si Sumantri tiyan seta dya mangsa maku tengah curet tumanduk sa Bolong pati ningari kale kalak lir sardula pati ningari kale kaya buta mangsa daging Surata nonton dawuh Sumantri ngaturake layang marang Prabarjuna Sasra surasaning layang Sumantri wis mboyong Citrawati kanggo ngreksa keluhuraning projing Maespati aku kudu metuk karo Dewi Citrawati cetak papak nih kaya aku Prabarjuna Sasra mijil apa? Prabarjuna Sasra king pendopo mios sajake selak kepengen weruh Dewi Citrawati iki sinuwun wis mios empun pun mios king pendapi Thank you.
Sumantri nun wonten dawuh. Bagus kowe Sumantri. Ya kaya ngono satriya kang utama. Sira bisa mupu saya ndarane Citrawati tetepe Citrawati dadi kuku pamu. Inggih. Nanging keblating pengangen-angen edya anuhoni dawuhipun sinuwun Prabarjuna Sasra. Sumantri wonten pengendika ngadhawuh. Tak tampa paswitanmu yen kowe bisa ngesorake Prabarjuna Sasra. Petro, lah sampean iku nggih salah. Wong ngerti nek dicasi Persa sinuwun miyas malah wae mlayu balik lenggah reta. Mau ora malah lenggah reta. Tak coba sepira kasektening Prabarjuna Sasra. Niki garwa. Kali sinuwun Prabarjuna Sasra niki garwa. Sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan tomong demok makmuk nek bathuke bojo dene wangi. Pecahing dodo putang lu dira. Mongko niki cah garwa malah mang jejeri. Ben jarak bojoe. Kula niku bojo kula niku jeguki kireke-kire tak oyak tekan ndi-ndi kok. Duka-dukamu. Mbok menawa nek karo kirek ya gelem. Sumantri non wonten dawuh. Yen kowe ngayone karo aku aja kaya ngono. Inggih. Kowe tak paringi ngampil busana cara ratu. Dadi kowe bondo yuda karo aku, ratu karo ratu. Inggih. Sinuwun sampun ngantos kaduk ati bela panampi. Wontenipun abdi paduka ngaturi nawulo kula anggih ngreksa wibawaning projeng Maespati ing atasing paduka Nalindra garwa trimah kapisungsung dening kawula tetela drajating kanalindran asor pramila kula anggih ngreksa asma paduka sinuwun keparenga sinuwun paring dawuh kala wau sampun gambuh mewarao sing manah kula upami kula mimpang mewah Gusti kula kula trimah ngawon. Sumantri nun wonten dawuh kowe ngendhak kagunaning Prabarjuna Sasra dandana cara ratu ora sudi aku bondo yuda karo wong kaya ngono. Thank you.
Satri non wonten pengendika ngadawu tadono pusaka Maespati kula aturi maringaken madhal sembah Pak Wahyu. Dai dodo mbok sampluk gegamanmu sinuwun saderengipun nyuwun gunging samudra pangaksami diagung pangaksami paduka warna makke apa pusaka pun jenenganipun abdi paduka sumantri mara tibakno ngene kadang warantena abdi deso aman demok pare ngembat langkap Bambang Sumantri amentang pusaka jempare engkang bedor bunder sendhata cakra baswara lepas ing gumrating langkap binaru ketaping sedhara pati sewu bareng nempuh sasra yetna lepasing pusaka Kyai Sendhata Cakra Wastan Kewren salire swasana sedhakep saluku duka muter petiting sangilang kala kasiliring samurana mundhak gedhe sak kelebatan rong kelebatan telung gedhe pirang-pirang gedhe